Ayo kendangi madem kape papan poso bulan Ramadan kape limo munggah haji kape limo munggah haji labuh wajo mari dalan sarune Allahumma sholli wa sholim ala sayyidina wa maulana Muhammadin rukun Islam iku ono limo kaping sepisan maca cacat loro kaping pindho sholat limang waktu kaping telu barong ae lo, ke barong. Ayo mebo iki kan apa lah. Bahaya iki. Kudu robot aku iki sudah anggar. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like. Subscribe dan share ya.